Sritina ning pasewakan busana sutra maneka sepak puspiteng udyana myang panjra kang sarwa rukma Suksmati linuwih payana jeneng ingsun rantak-rantak sumeblak sunaring Raditya dayane weh Prabawa Yuwana sagung dumadi gumlaring sutra pethak kang minangka dados jagating wayangan kena ginelar kena ginulungan nut karsane kang yasa budaya Jawi kang adiluhung tungeng kuna ngemu surasa mayala punika gumelaring ringgit Purawa. Suwuh Arabdata pita nengki pundita ingkang minangka pambukaning carita datan kadyeng kang genubit ing dalu mangke. Nagari setunggal darbe nama sedasa muhung nagari Nuswarembe. Apantes telah menagari Nuswarembe kinarya pambukaning carita karana dumadi saking pulo bebanjaran sinela sungapaning toya benawi tinambi ombak ing samudra biru maya nglangut kang tanpa pagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala waneh cagri ing kisik sawane tinebing jurang cerung sila karang nyang guwa sirung wonten ugi pesisiran Tersasana jembar kebegan pasir gemelar ginaris pinggir sapinggiring samudra katon gegodhungan angrembuyungi juru-yuruyu karang kitri ruwe roning klapa paratandha bumi subur pasiten mawur sadhing ingkang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjingan akrangsang langit linggak-lingguk ilining toya ingkang mijil saking sendang-sendang kang mening tirtane pinara para palayune tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya ngileni sawah nyang pategalane Naragesma wekal pangling tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang ingkang selo sadaya tinanduran tanem tuwa kang murakabi pandya patari sira gelaring pasabinan Yayah Rukmisari pinangku pertiwi ing pategalane Naragesma tinanduran pala kependhem pala gumandhul nyang pala kasimpar sinawi dedukulan dejanti mawarni-warni kang maweh kasarasaning raga ingon-ingon kebu sabi bebek iwentan ana cinancan yen raena agelaring bangunan lamun wanci dalu padha mulih marang kandhange dhewe kocap datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebih saking tindak Durjana Judi sadaya sayek sae kakabya karya kuncaraning Narendra yang tentreming para kawula langkung-langkung lamun to tinaliti jamel saprojeng samya sampet ing sanggeman sepen saking tanduk sangsaya sinangsaya tebih ing wada winada don paidon
Anane mung sare samat sinamadan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban kang piniji. Alambaran jiwa nunggal bangsa, jiwa nunggal basa lan jiwa nunggal negara. Para nakaning prajrat samya kontab kautamane bijaksana lipating kawruh putus marang wajib panggebating praja. Para pandhita brahmana saka tenawung krida kiai dalah ulama renten dalu. Nggih nyentar samut-samuruk ilmu dhumateng para kawula marma saben haring titiwanci. Anggung gembarenggeng sabawaning puja mantra ingkang mijil saking titah. Ing redeng manembah pring padane Gusti kang akarya jagat dadi raja sasining prajana Swarembi. Lah sinten ta wae jejeling nata ing renggani pura ing kono lah punika ing jejuluk Sang Prabu Darmana Dewa. Nggih ngasta pusarane adilan nindaken dana sasat lire datan ambau kabine. Yen tos lorese kabedana tetep kabedana datan mawiwigi. Senadyan to kadang Sentana Praja kalamun tuang gadhahi kalepatan tumrap negari badhe kapatrapan pamisesa. Nadyan tiyang liyan kebrayan pranyata ageng lelabutanipun tumrap negari badhe ginanjar samurwatipun. Lah sinten to ingkang munggu asata kasti kalenggah amari kluyayakon sema bantala wedan lah punika ingkang putra kekasih Raden Darmana Kusuma. Bagus warnane tajem polatane mbranyak pasmane. Apantes lamun kinarya tuladaning para kawuling nagari Swarembi. Sumambu wuntat lenggahe patih waning pati. Yen to ginungga wiyaring jajan labaning Ratu Saratitan ana pedhoti pilunggel kang murwe ngawi. Wonten nalika semana sanata miya sinuwaka lenggah ing dampar denta ingkang penalibit ing kencana. Lemek babut prang wedani sinebaran sari-sari ginandawita sajebat kasturi. Kaya para badaya srimpit saka paloro-loro manggung katanggung kang samya kampiluput saraning Prabun. Banyak dalang ardawali kukat semas sawung galing dipunggo kang sarwarna. Kinebut nalaring badak kanan kiring kongas gandaning sanata nganti temekaning papan panguraan. Sirna sipating manusa pindho angganing Bathara Ngit Sawantah kayap para haksara miwah para haksari. Arep sidhem permanem tanana sabawane walang alisik. Rane kekayon datan ana bah labet sawirana datan lumampah. Ing kabar sumekswaraning pandhikriya gendhing gembelak nyang kemasan. Ing tansah punya nyambut damel cat kepireng cat mboten. Yen to kepireng saking madyaning paswakan tinon pating carengklang. Pating carengkleng imbal ganti lir manjara komus. Asrebing pananggilan. Bagambar Bindara Bing Jala Niti Sanggya Purnanayaka kang sami mrakse bangan tidhawa Srinapati. Mangkono pangudas marning ndra ingkang dereng kaya sing lisan Sang Prabu.
panangkilan Sangkya Ranayaka Samya mrak mangan sali ndadap ngeko poto Ler dewa ngecowanta leng-leng ramyaning kang sasangka kumanyar mangrengko rumeng puri mangken tanpa sirih halap ingkang mas lir muruping langit Tikwan
sarwa manik lenglang katining kang awan sapa-sapa nikengas Tino Samantara teka-teka Kurunararja Kresna laku nireng prasurama nyangkan wacanaka dulurne rado kabangke engeko sumurung engkarso Sri Bupati kong sisapan durat tan bisa ngandika lali purwa deksina manawa siniba sagunging para manggala Gulu anakku nggih Darmana Kusuma Bagya Sapratamu ana ngarsanipun Rama Gulu Darmana Kusuma Sawan kula mboten wonten alangan satunggal punapa dhuh Kanjeng Rama Diwaji. Ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhaping pada paduka dhuh Kanjeng Rama Diwaji. Iya. Tak tampa pangabekti yen ana luput ora dadi ngapa tumuli pangestuku wae tampanana kula. Kula sadhong tangan kula kekalih. Kula pun diwonten ing mustaka mugi dados jimat se pangestu paduka dhuh Kanjeng Rama Diwaji. Maragi. Kepenak nangga numrak siba nggih Darmana Kusuma. Nuwun kula estokaken dawuh. Patih Bagya Sapratamu ngarsaning sun. Suwan kula mboten wonten alangan satunggal punapa keparenga kula ngaturaken sungkem pangabekti. Kunjuk wonten sandhaping pada paduka Gusti kula ingkang Binathara. Allah taala. Ya. Tak tampa pangabektimu. Yen ana luputmu ora dadi ngapa tumuli pangestu kuwi tampanana patih. Kula cadheng tangan kula kekalih. Kula pun diwonten ing mustaka mugi dados jimat sih pangestu paduka dhuh Kanjeng Rama Diwaji.
kepenakno nggonmu merak sebo nunestokaken dawuh. Kulub Nora barengi wanci Pasewakan Agung. Sianggir tak piji mangarsa ndadekake gugubing Tyas Kulub Darmana Kusuma. Nuwun dhumateng Kanjeng Rama Diwaji. Salaminipun kula nampi timbalan mantring timbalan boten kados dinten menika. Duk nalika wonten ing Jawi Pindha uninga gebyaring celeret namung boten sumerep dumawaing gelap. Candranipun kambengan salombo ingkang pinanjer ing alun-alun tansah kewejut kumitir acara apa maras. Namung sasampunipun marak mangarsa sreping Manapindha siniram tirta marta dhumateng Kanjeng Rama Diwaji. Lah dalah. Nggone ora ngaturake waskuwatir kaya pakartini wong kang nandhang dosa kliru ning pandhakwa kalamun pun Rama bakal paring pidana. Selawasipun Rama ngasta pusaring adil nyekel pangwasa tunggal negara Surembe babar pisan. Ora nate nandhukake pidana marang kawula ingkang tanpa dosa apa meneh. Marang kudanganku ingkang bangkit minangka dadi tepa tuladaning para kawula. Banjur apa to sababe dadak ngaturake pati urip Kulub Darmana Kusuma. Kula ngurmasi sandhap pangwas paduka dhumateng Kanjeng Rama Diwaji. Upama kula nggadahi dosa sakit namung paduka ing menang anyakitana. Kula nggadahi dosa pecah namung paduka ingkang menang amarjaya dhumateng Kanjeng Rama Diwaji. Alah dalah. Aja ngrembug babagan pati urip. Iki ana bab kang wigati ingkang bakal tarembuk ana sajroning Pasewakan. Mula madya kang dadi lungguhmu. Bakal tak jateni jatining Pasewakan nggih. Estuaken dawuh Kanjeng Rama Diwaji. Bayangan bayem biaya tanggung rembuyung. Rawe-rawe ning rawan kara baru turi karandang kondang kedon dong dendeng sesanding dung-dungan kudi pengok-pengok mangok-mangok ana rong perkara kang bakal tak rembug jroning Pasewakan Agung. Ingkang angka sepisan magepokan. Kalan pribadi nira anakku Darmana Kusuma jalaran pun Rama wis rumangsa ngancik sepuh. Ora ana wujuding anak kang tak kudang kejaba sira Darmana Kusuma ing tembe gumanti keprabon ing negara Surembe Kulub. Mula kene rungokna apa to kang dadi sabdanipun Rama ngepok babagan olah rasa sajroning pangrasa.
Ing kabeh mau sambung lan perkara apa to kang dadi lakonipun Rama. Piwulange para pinter jebul urip iki satemene amung mampir ngombe. Urip ana ing jagat raya iki satemene amung mampir ngombe nanging aja gumampang manungsa. Bisa ngucapake urip mung mampir ngombe yen to durung pana apa to kang dadi karepe. Yen to manungsa suwani ngucap urip iki mung mampir ngombe ateges dheweke wis pana kelan sing diarani olah rasa apa to satemene sing dikarepake urip. Apa to sababe jagat iki digelar? Apa to sababe manungsa diciptakake ana jagat raya banjur ana jagat iki ana wujuding lakon. Manungsa diuripake ning uga ana manungsa ingkang paten pinaten. Manungsa diuripake ning uga ana manungsa ingkang mung gedhekake pamaido, gedhekake nggone tukar padu, gedhekake anggone tansah memungsuhan kan sepadane urip. Bab iki tetepe dadi piwulang. Yen manungsa spana lan babagan olah rasa gagapi apa to karepe urip kang sarta mengkone parane bakal nyang endi yen to manungsa temekaning pati. Iki kena rembug babagan urip kuwi mung mampir ngombe. Nawari mengkene kulo. Manut dawe para pandhita Brahmana Sugata Nawang Krida Kyai Dalah Ulama jarene kanikmatan kuwi mung dirasake sak gebyaran. Jarene kaendan ki mung disawang sak gebyaran. Dadi cethane mono jagat iki ora ana kang langgeng. Kala mangsa manungsa duweni pinginan kepengin urip tentrem lan ayem kang sarta jenjem ning nyatane kabeh manungsa sak jagat iki sapa to sing ngrasake tentrem ayem. Ya mung sawetara disawang. Jarene yen to bandane akeh iki uripe ayem utawa tentrem. Ning kosok baline ana manungsa sing diparingi wujuding rejeki utawa bondo dening Gusti kang akar jagat penyakite tansaya kumat kuwi ora kurang. Kamurkane saya ndadra merga dheweke ora kuat nampa wujuding kanugrahan ingkang tata gelare ya kuwi bondo donya. Iki menungsa uga bakal bisa kecemplung ana juranging kasangsaran. Kuwi babagan bondo. Ana meneh menungsa ingkang wis kelakon nampa wayuning Gusti kang akar jagat teman kesembadan dheweke dadi pangarsaning praja. Yen to ora kuat subane ora urung bakal tega mentolong grogoti bondo negara ora kurang manungsa ingkang pakartine tanpa beda iblis lanat tega mentala grogoti marang bondo negara ing pekasan ndadekake susahing para kawula dasih panguripan ora bisa wrata. Dadi nek ngono cetane manungsa mau karoban dening wujuding nafsu. Nafsu supiyah, nafsu mutmainah, nafsu amarah lan sapanunggalane. Nafsu patang perkara mau tetepe ing kono ngeropi marang urip manungsa. Sambung karo bab perkara jagat iki isi. Yen to manungsa mau nafsune makarti ora urung duweni kemilikan. Milik babagan tata gelar, milik babagan kaendahan. Yen to iki mengko dhewek ora ngrumangsani samubarang kabeh kapurba dening panguwasane Gusti ingkang gumelar kagungane Gusti ingkang akar jagat tuwa pekasan manungsa padha rebutan bondo banjur nuwake wujuding peperangan. Dadi cetane mono bab perang kang mapan ana donya kuwi disababake jagat iki isi manungsa duweni nafsu. Apa urip ki kudu sugih? Apa urip kuwi kudu cecungkran? Apa urip kuwi kudu dadi wong pangkat? Turta apa urip kuwi kudu dadi wong digdaya? Sok kala mangsa ana. Menungsa sing saguh larasa sakjroning pangrasa yen to ngono urip cecungkran ki tanpa guna. Elinga nek besok raga kuwi dipendhem ana sakjroning bumi. Raga ingkang kesasapan sejati besok kapendhem ana sakjroning bumi ning kala mangsa menungsa sok udur. Amarga kepengin dadi wong wibawa. Aja nganti aku disepelekake. Arep dadi wong wibawa apa kuwi ratu narpati bupati, besok derajate menungsa ki padha.
mapan dipendhem ana sajroning bumi yen ta stemekaning pati. Dadi yen ngono manungsa ki ora ana bedane. Biting seceklek godhong suwek ki ana gunane dhewe-dhewe, durung mesti ento aji beras tinimbang menir. Ha mula saka kuwi rasa nglenggana. Tukar padi kuwi ora ana gunane. Nyepake kerukunan, ngraketne srawungan gedhekke nggone padha gotong royong. Eling ngono nek besok ki mati. Krungu. Patih. Wonten dawuh. Kowe iki turu apa melek? Nek wong crita kaya ngene kok sajake ora pati melu. Panyawangmu ki kados pundi? Ndingkluk. Wong ki nadyan to kokean melek. Nek yen to awake mau dijaga tetepe kaya jeneng ingsun iki. Arepa dikaya apa tetep diparingi wujuding kekuatan dening Gusti Kang Akar Jagat. Bukti nyatane apa? Kowe weruh dhewe. Aku dadi ratu ana papan kene dudu dhuwit sing tak goleki. Dudu bondo donya sing tak goleki. Ning apa? Bot-bote nggone ndarma bektekke diri pribadiku. Bisa ngeropi karo andanku. Bisa ngeropi karo kawulaku. Embanku, prajuritku, patihku lan sapanunggalane. Mula kowe nek aku rembugan ki aja padha turu. Tuwa-tuwa ora duwe kawruh rasa sing dinteni mung perkara amplop ngisin-ngisine. Iki. Kula midhangetaken sabda paduka sira. Lah ya ngono dirungokke terus diulir, ngulir budi, ngulur nalar kang sarta miwir pikir. Kowe iki patih lho ya. Dudu prajurit lumrah ning kowe iki patih wakili ratu. Kawruhmu kudu dhuwur, kawruhmu kudu akeh. Kowe ngerti babagan larasa sing tak andharake. Iki kula ngertos nuwun. Piye? Piye? Gumun ae. Aku ora mongso salah kok. Pancen ngetutke wong pinter kaya aku ki angel. Ora gampang. Ngetutke wong pinter sing kaya aku apa to sababe sok kala mongso aku nandukake duka karo andanku. Iki mergo andanku kurang trep. Yen to pancen ku ngetrepi apa to kang dadi pakaren, mokal aku bakal nandukake pidana. Mokal aku bakal paring duka marang kowe. Cetha yen to iki mau kowe duweni kesalahan. Kurang trep nggonmu ladi marang jeneng ingsun. Ih, nyun pangapunten Gusti. Keris ku ning ndi wae? Iki sampun kula bebakaken wae iki. Ayo. Mula aja nganti ki wilir wong wajib sepisan, Guluk. Dadi cetane mono ndak garisake wae. Yen to samangsa besok kowe dadi ratu, kowe kudu bisa nandukake wibawa. Wibawa ki sabarang tindak dasar jujur datan mikulake diri pribadi saharatri kang dinajak amung mulyaning bangsa tentreming para kawula. Angka 2 santosa. Santosa nindakake panembah marang panguwasane Gusti Kang Akar Jagat kanthi gedhening donga marang panguwasane Gusti Kang Akar Jagat kuwi bakal nyelametake uriping manungsa. Angka 3 wicaksana, ora mbanci ndemban siladan kabeh para kawula dianggep padha. Wong sing mapan ana ngarep kelakon apa to kang dadi karepe kudu adem parintahe. Yen to kelakon kowe bandha akeh kowe awaya marang para sedulurmu, awaya marang para ingkang padha kekurangan. Kabeh tangga tanggamu wene ana rejeki kang diparengke marang kowe. Yen to kowe gelem tatepe mengkone kowe bakal tambah. Dadi aja sugih-sugihmu dhewe. Aja penak-penakmu dhewe. Aja nikmat-nikmatmu dhewe, kabeh iki diweratake. Lah iki jenenge wong sing nindakake darmane ngurip. Angka 4 prasaja sanitya sing tasmatos sak paripula mapan sak madya. Witing klapa salugune datan kena kinarya karya nurnating gunggung diri pribadi tansah mulat kiblating cipta ingkang linaras gregeting karsa lan babaring karya.
yen to ratu bisa ngecake patang perkara kang tak andharake Kasan bakal Lestari nggone asta pusana dinyekel panguwasa tunggal. Angka kaping pindho kang tarembuk ya kuwi sedulur wadon. Probosari lan Probawati iki wis ngancik dewasa kir. Ing mangka pirang-pirang penglamar ingkang padha nekani negara Nuswarembe babar pisan ora ana ingkang ditanggapi dening Mbak Yumu saklara. Rasaku iki kuwatir. Abote abot jeneng wong tuwa duwe anak isih kenya ta isih perawan. Iki ento nganti kleru cacane kewasan nyimpang saka anggaring kautaman bakal kecemplung ana juranging kasangsaran. Monggo cetane nom-noman saiki iki yen to dheweke ora klegan atine wekasan bagat minta ingkang nerak marang kasusilan. Lho. Siang pantarenatripun bopun tasah ndonga marang panguwasane Gusti kang akare jagat, kapan boyo anakku bisa antuk jodoh? Kapan boyo Mbak Yungu bisa antuk jodoh jalaran wanita yen to umur 20 ora antuk jodoh wekasan kena diarani prawan kasep. Yen to Mbak Yungu dadi prawan kasep banjur kepiye to nggih? Aku mung kepengin selak mondong putu. Aku pengen mondong putu kaya ngapa rasa nikmate mondong putu mula iki dina pancen tak adepake. Kapan boyo aku antuk anak mantu kulo. Aku ora butuh wong bagus, ora butuh wong sugih, ora butuh wong pangkat ning sing baku bisa ngayomi marang Mbak Yumu nggih. Monggo si Probosari iki lemer banget. Yen to ana nom-noman liwat ki sajake dhewe iki nanggapi semune kaya bocah geleman. Yen to Probowati niki apik ning Probosari iki sing mbebayani ning arep dikaya apa tetepe dheweke iki babar pisan yen to dilamar dening pawongan ora nanggapi tegese ora melu. Ora iso bingungke to. Sing mbebayani saben wujuding priya tepungane kuwi diwenehi ati kaya-kaya dheweke nandhakake tresna ning sak nyatane kabeh momong wujuding samudana wujuding semu. Bareng sing lanang kedanan dhewe ninggal mlayu coba gagasan yen to nganti ana mrenane wujuding priya mau ora wurung dadi apa negara Surembe kulup karmono kucuma lang-lang hendra mangu-mangu kanduan rimang lerlena tanpa kanen yen tan tulus mengko sang Tyautama amengku sang Tyah Utama Narendra modalon wewes nyong rerapa dereng atos puna sabari sang Prabu Darmana Dewa ketatak ketungka gegering jaba prapane patih harus sang kuning ya kang samasiba temati demi kang samyohan angket ya hayangan bayam biaya tanggung rembuyan Met pasang Kalimantapi sinabetna ila dina linepatna siku denda dumawahna ing tawang tuwang sinuwun kula ingkang sowan menapa dipun keparengaken marak caket wonten arsa paduka ingkang sinuwun kisana aja dadak nganggo iki ringa-ringa maju kang dadi lungguhmu kun ngestokaken dawuh
remeng remu soroting Hyang Pratangga Pati himawan setana wengi aneng angkaning hataka nam pa umire mawe ora seping sarira jagat dewa wasesaning Bathara jagat aja ana pandak yen tetambuh dasare pancen durung weruh sapa kisana ing nembe prapta ana Pasewakan Agung negara Nusurembi saderengipun kula matur keparenga kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandhating pada paduka ingkang sinuwun. Nggih tak tampa. Yen ana luputmu ora dadi ngapa tumuli pangestu kuwe tampanana kisana. Kula cadhong tangan kula kekalih kula pundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat sinuwun. Kula menika wingking saking nagari Ngastina. Apangkat patih dininami kula Patih Arya Sangkuni keparenga kula nyuwun mriksa menapa leres ing papan mriki menika ingkang menastan nagari Nusurembi paduka ingkang amengku bawat Sang Prabu Darmana Dewa sinuwun ora sisip apa to kang dadi kandhamu iki negara Nusurembi jeneng ingsun Prabu Darmana Dewa banjur apa to kang dadi wigatining karsa praptamu ana negara Nusurembi kisana ingkang angka sepisan ngertosa dhateng kawulujengan paduka Sang Prabu Darmana Dewa ingkang angka kalih kula ingkang minangka dados dutanipun Sang Prabu Duryudana ing pangkah keparang badhe nglamar putra putri paduka ingkang sesilih Dewi Praba Sarimah Prabawati. Angkaipun Sang Prabu Duryudana keparang badhe kadhawuhaken kaliyan ingkang putra asmanipun Raden Laksmana Mandra Kumarada sinuwun. Sowan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka sampun dipun bektani wujudipun paningset pinten-pinten grobak Mas Pices Raja Brana. Ing pangka nedya kaparingaken dhateng kang putra Dewi Prabasari lan Dewi Prabawati. Kejawi saking menika pinten-pinten bondo saking nagari Ngastina menika kula wangkaipun Sang Prabu Duryudana kepareng badhe kadamel andandosi kawontenanipun nagari Nusurembi. Krana saking pemanggih kula nagari Nusurembi menika nagari alit. Turta wangunanipun sampun wangunan kina menawi kula titik saking tata gelar. Kadamel nyembadakaken sampun ngantos
adamel kuciwa krana Sang Prabu Duryudana menika Narendra ingkang kebak kawibawan. Narendra bir bondo, bir bandu, bir budi bawa laksana. Ing mangke mboyong putri saking Nusarembe sinurak dening jagat krana naga Nusarembe menika boten sembada mila saderengipun mangke kasembatan nambut silaning akrami paduka besanan lan Sang Prabu Duryudana langkung rumiyin negari menika keparang badhe kula dandosi. Jagat dewasaning Bathara Jagat. Patis nguni, kula wonten dawuh. Kowe tumeka ana negara Nusarembe iki arepe pamer bondo apa arepe nglamar? Yen to kowe tumeka ana negara Nusarembe dasare kowe bakal nglamar anakku, mestine kowe ngenteni apa to kang dadi pawangsulanku, tak tampa apa ora penglamar saka negara Astina. Ngombrawara tembungmu banjur kowe nggawa wujuding Mas Picis raja brol pirang-pirang grobak ndok usum nyang negara Sarembe ing pangkah bakal kok nggo ndandani kedaton. Kowe iki jane Patih Wista iki ndek pikiran apa ora? Yen to pancen nyata aku iki calon besan. Lho, apa to sababe nadyan to negaraku ki negara sing ora becik, wangunane iki wangunan kuno, ning tetepe iki wujuding bondo anggonku mbudidaya dhewe. Aku ora butuh anakku tak dol ning Astina ora butuh. Upama anakku ora dilamar wong Astina iki ora dadi ngopo. Timbang aku iki wirang. Jeneng kowe kena diarani nepak mbun-mbunan ngabang kuping ngilani dadane Prabu Darmana Dewa. Nuwun sewu sampun duka. Dasaripun Sang Prabu Duryudana menika berbudi bawa laksana. Ning tata carane ora kaya ngono kuwi. Wong aweh apa wae iki ratrep cacane ing kono bakal bisa nuwake pasulayan. Gawanen Bali. Bondo pirang-pirang grobak parak. Aku ora butuh adolan aku iblis. Tak nggo apa ben negaraku tok sawang ora becik, monggo. Tetepe bakune kowe temeka ana negara Nusarembe, kowe bakal mboyong anakku Prabasari lan Prabawati. Iki durung ana pawangsulan, penglamar ki ditampa apa ora? Banjur pamer bondo negara Astina. Ratu sing jembar jajane, kebak kaiban. Aku ora gumun. Kok malah po kleru boleh ngracik iki mangkok. Jane karepku ki ya apik lho wong diwenehi bondo kok malah nampik. Ora kok ngono. Tembung iki padha nepek mbun-mbunan nilani dadane Prabu Darmana Dewa. Mengkone bakal ana pawangsulan ning sawise aku bisa lerem penggalihku merga larane atiku tok pameri bondo saka negara Astina. Pak. Resang Gathot Kaca Kinon Mabakar Kosuta Tegapira Kresna Harta manahar muksi sakti nira
gadi wawasaning Bathara Jagat. Nuwun Raden. Kados dene ketiban daru. Kula nampeni rawuh paduka Raden Bagus. Walah kaya dewa darat. Sinten sinambating wanging kang nembe rawuh wonten nagari Srembe Raden? Saderengipun kula matur keparenga kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten sandaping pada paduka Sang Prabu. Inggih kula tampi. Budyasta kunjuk jengantika Raden Bagus. Kula cadhong tangan kula kekalih. Kula pundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat. Kula sadring pringgondani kalebet kawuling nagari Ngamarta dene nami kula Raden Gatotkaca sinuwun. Wah dalah. Ger Darmana Kusuma. Kula wonten dawuh. Negara Srembe karawan brayating Pandhawa. Iki putraning Pandhawa Raden Gatotkaca sing kondhang kalukeng rat. Layak to layak. Lajeng ingkang wingking menika kula nami kula Pejuk Manggung sinuwun. Ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Inggih kula tampi Kyai. Budyasta kunjuk. Nggih kula cadheng tangan kula kekalih. Kula pundi wonten ing mustaka mugi dadosa jimat. Lajeng wonten keparengipun menapa? Jyantika Raden Gatotkaca rawuh wonten nagari Srembe. Sinuwun. Ngembun dawuhipun Gusti kula ingkang Binetara Sang Prabu Puntadewa. Ingri kalangganika nagari Ngamarta ketampan begebluk mayangkara kawulenjing sakit sontenipun dumugi ing pejah. Sonten sakit enjingipun dumugi ing pejah makaten salajengipun ingkang temanipun Sinuwun Prabu Puntadewa nampi sita sasmitaning Jawata saged walaya teman jati satemah walaya. Menawi salah setunggalipun putra Pandhawa anglampahi palakrama. Kula ingkang minangka dados Cundaka tuwin carakanipun Sang Prabu Puntadewa kepareng badhe nglamar putra-putri paduka silih Dewi Prabasari lan Prabawati sinuwun. Walah talah. Jagat dewa wasesaning Bathara Jagat. Kulup. Mbak Yumu dilamar brayating Pandhawa. Mendah kaya ngapa besok aku bisa ngrasake wujuding kabagyan jalan apa dikaya ngapa Pandhawa kuwi satru ingkang nindakake darmaning urip tetepe mung kepengin nyiptakke kerukunan ngraketke srawan gedheke nggone padha gata kraya nggir. Kok upama pantes penglamar iki tak tampa perkara Mbak Yumu nampa lan ora tak sumanggake ning tapi pribadi Rama aku wis nampa penglamar saka negara Ngamarta. Apa meneh yen to aku dikrama dening Raden Gatotkaca. Jen. Wong nek linuwih ndaya sak ndaya kok sarwa bener. Apa-apa dicawisi. Daging eneng. Iwak grame eneng. Ngene. Aku ya ala tanpa rupa ya winong wong nek ngono iki. Cetha putri loro siji panjenengan Indra Gatot, loro aku. Lakon. Nek kelakon tak gekne omah ning Panggung Sari. Apa iya saestu kula nggumun kok. Pancen kula kalih panjenengan iki wonten pundi papan niku sarwenten sing nampi. Wong wadon ya mesti nang sing gandrung. Iku mboten kenging dimelekke kok. Ana kono-kono iki kok kan sing kedanan. Oh, mau tak tampani wis malah kira-kira
Awakku iki rusak. Nek ya tak kandelake imanku akul karimah. Akhlak tu karimah ki apa? Meneng. Ora sampean ngomong. Derajat rendah. Kowe kok sia-sia to. Ora sia-sia piye? Kowe iki aji ning negaramu ning paran meneng. Ora oleh melu-melu ngomong. Sembrono. Lajeng keparipun kados pundi kira? Iki kepareng kula nyuwun dawuh. Tampilan botenipun penglamar saking nagari Ngamartasira. Mbak Yumu Timbalana kulup Darmana Kusuma Prabasaran Prabawati Timbalana ya, Nger. Mati berdiri. Kulo Probosari. Hehe.